komen, dan subscribe channelnya Mas Vito ya. Dek, nuruti geng sih, nuruti sen sapi kurang mangan mangan. Dek, tergandeng amote tebu, tiwas tak gandeng ora love you, Dek. Dir, saya peh kon lat kono tanggapan Ronaldo masuk gak latihan. Ngawak kekok kabeh. Iya yo. Ini mas wayai latihan aja nih. Tapi aja para yang ngalor ngaret ya. Ada di para ini pe. Ayah. Ayo latihan kok malah ngarit iku swaya latihan kok. Ora ana tanggapan kok. Latihan iku mendingan ngarit sapiku warep. Ndak pera ana tanggapan ndak pera latihan. Ben ra kaku ngono lho. Bener omongan empu. Iku tapi aku iwangi ngarit sik yo ben teko omah ben resenani mbokku. Wis ron ah ndang diwangi ben ndang bar ben latihan. Ya wis entuk luwung iki, oh balik-balik. Ayo ayo ndang latihan kok. Yuk mau gegeri Adek. Ayo. Bocah mang nih, Dik. Ajak latihan nak talang ilang. Oh, talah do turun. Kocelok kae. Ono lali. Ora ana tanggapan. Sampai. Ono tanggapan.